Monggo. Cape napa Mas biasane Mas? Bintang. Bintang niku bintang kuwi. Lah iya kuwi bintang. Arep entek lho Bos, eneke gunting sing rada larang Bos. Iya ya. Sing regane padha Arab gunting Bos. Niki, Amit. Niku padha Arab-Arabe habis. Yo niku Mas sing cap bintang sama cekel ku lho, Mas. Niku mau karo loro lek sing cap bintang. Nggih. Slamet bintang niku to? Lah lek kula nek damele nggih niku lho, Mbah. Lempitan nggih niku, lek sing aja kothole telas niku mau diborong. Pundi? Joko Tole 12. Nek diborong wong niki wau punan. Niku 17, kandel. Lah Joko Tole kan tipis to, Mbah. Biasane ditok 10 ditok 12 ngono lho Joko Tole. Oh, wis suwe saiki ora enek 10, Mbah, paling minim 12, Mbah, sakniki, Mbah. Topan iki, Mas. Nduk. Iki, lho topan, iki lho. Nah, di sore iku topan. Nah, niku topan. Topan pulung, pijeran niku. Yo, piye yo? Penting sakniki kan ungkalan lho, Mbah. Burung mesti arit larang iki landhep burung mesti lho, Mbah. Ungkalan. Pentinge ungkalan nek kula ngarane niku. Pokoke ungkalane digawe lampir niku awet landhep. Lah digawe gusi kae ndang peper lho, Mbah. Niku.